pantesing busana mimba busana ning prames warinata tinon katon abyor mabyor pating celerat kadhi kilat asesering amuncang kanginan dinira lemaksana mambat margawa lumigang ing wareh meloing sumunu anggilar-gilar kadhi kencana binabar sunar ing nitro andamar kanginan sinembuh indahing cingaking ingkang para samya pumiyat prapta madyaning pawiwahan kagiat kang tumingal sang sista resmi manggih sekaring pawiwahan gawon ingani para tamu kakung putri bilih wis kebak hamblabar kadihan doyong-doyongno pancak sijining pendhapi mewah balai winangun praptek unggane kang tinuju marma temanduk ing raos temanem ing kalbu iyayah linobong wardaya karo ban ing pemanis tuhutan kuwawa jinitra ing ukara tanggapi sasmita nun iki panggebanipun pengantin putri panjenenganipun Ibu Retnowarsito dalasan Ibu Wiwi Retnowarsito arsa legahipun pengantin putri wonten sasana rinenggo kanthi sekecok ing manah nuwun wiwoho ingkang punika lumaraping pengantin kagung kinarjuk para kadang santono binarung ungeling ladrang ayak kawistara jengkar saking sasana palereman temanten kagung ginarubyuk para kadang santana warga samya sorak mangkruhan ing pangajap mugi tansah manggih kawilujengan ing sar kara-kara kalis ing sambikala sinten sang narpati ingkang wenang den ucapaken nenggih Mas Bagus Budi Santoso sarjana hukum putra saking panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sugeng MSI ingkang mijil saking Ladan Krudongawi kawistara gumebyar busanane hanga gembusana ingkang tinetretes Bendang Sutyo kasorot sinaring Bagas Kore pating calorot pating pancurat panyayah asilih pernahing Kartiko lumaksana lon-lonan pindo singa lupa riak hanggajah nguling sapecak mangu satindak kendel semu hangungun ngawuningani endah e dinding swasana ingkang hangrengani sasana payuwahan
Wastumugi unggian ingkang tinuju Gya Kendel Tindakira wonten sangat jenging papan upacara kebareng sedya Hang Rantu lumampah ing adicara salajengipun. Para lenggah kagung putri ingkang satuhu pagya mulya, ngaturaken miwah masrahaken sekar cempaka mulya sasele injih pekaten kagung pun Bagus Budi Santoso sarjana hukum. Katon ngersanipun panjenenganipun Bapak Insinyur Agus Arif Faridi MSI sekalian ingkang hamengku karsa. Soho panjenenganipun pepundhen kula Bapak Dr. Andes Sugiman sampun samapta arsa hanampi atur pasrahipun duta saraya kanthi punika pasrah panampining pengantin sasana wicara kasumanggaaken duwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Sukiman ingkang ngemban wajib luhur wonten madyaning pawiwahan ingkang pantes sinudarsana. Nuwun iki sadèrèngipun kula matur minggah wonten gati wonten ngarsa panjenengan. Langkung rumiyin kula ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Inggih, awit saking panjenengan kula tansah dipun keparengaken kempal manunggal saperlu hanetepi dharmaning agesang wonten madyaning bebrayan ing kalenggahan punika kanthi pinayungan karaharjan tebih ing sambikala. Wondene wosing gati perlu kula aturaken wonten ngarsa panjenengan. Duh niki awit saking kula piniji mongko duta saraya cundhaka kinen anglarapaken saha nyewanaken pengantin kakup inggih sekar cempaka mulya sasele karana pengantin kakung sampun samapta badhe natepi upacara panggih ingkang punika sumangga sekar cempaka mulya sasele kula aturaken wonten ngersa panjenenganipun Bapak Sukiman. Bebasan sawergung asesirah jalmo sumangga borong kalaksananing sedya amung mbok bilih sowan kula sakadang panekaring pengantin kakung wonten kirang susilaning krama miwah kirang subasita saha tuna dungkaping basa kula ingkang boten anuju prana labet kula anglenggana kawula sawantah ingkang boten kalis saking kalewat kalepatan mugi panjenenganipun Bapak Sukiman kersa paring agunge samudra aksami ing wasana rahyune setya kaleksananing penggayuh kula nderek asanti hayu hayu rahayu ingkang sarwi tinemu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur panjenenganipun Bapak Priyo Sayoto
ingkang ugi mundi wajib luhur wonten madyaning bebrayan agung ingkang pantes sinudarsana. Nunenggih menggah lekas wekas ing sedaya luhur panjenengan sageta dados tepa palubring sami mugi murakapana dumateng bebrayan agung anggenya marsudi ing reh mardawaning budaya tulus kanthi menika pasrah panjenengan nunenggih penganten kagung kula tampi ingkang salajengipun badhe kula aturaken dumateng ingkang piniji meratitisaken panggihipun temanten anut lampahing tata upacara adat pidiwidana ingkang sampun sinengker saha taksih lumampah. Ingkang salajengipun panjenengan semawana perkadang warga sentana kasuwun anjenengi wonten ing piwahan kalenggahan dalu menika kantos paripurna. Ing wasana ambek bilih wonten gonyak ganyuing panampi kula ingkang boten hanucuprana dhumateng para rawuh sedaya kula amung tumadah nyuwun sih pangaksama ingkang ageng. Ing wasana makaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Pasrah panembining pengantin kagung ingkang punika wusdumugi wahyaning mangsa kala panggihing pengantin miturut catataning adat widi-widiana ingkang sampun sinengker ugi ingkang tasih lumampah dodinjih tata cara panggih. Kagem para tamu kagung saha putri kasuwun jengkar saking sasana palenggahan. Panggihing pengantin kabiwada ungling gongso kodok ngorek. Wusdumugi wahyaning mangsa kala dumawa ing kodrat panggihing pengantin kagung miwah pengantin putri ingkang mastuti ila-ila ujaring para kina ingkang jinempana ing angin cinandi ing awiyat saha nulat edi endahing budaya luhur marsudi mardawaning budaya tulus. Kawistara penganten sami ajawat asto tanggaping sasmito sang pinanganten putri daya-daya hanjengku sarwi sembah kalbu pring penganten kakung. Daya-daya pinanganten kakung hamida antigo ing podo pecah saknaliko pinanganten putigyo hamiji i samparan ingkang raka katon kembang-kembang sekar triwarna kang aneng jroning bokor yekti punika pranampita lampun winawer tembung manis lumantar kedaling lati dadya pambuning pambukaning karya tama kumantil padaning netra tumanem tumtuming nala. Sigra pangaten putri sembah kalbu mring pangaten kakung ambal kaping tiga
daya-daya pinanganten jajar sumanding mring luhuring pasangkan kinarya pralambita dados pasanganira kinudang kudang bangkit mandiring pribadi. Lulus Raharjo panggihing penganten kanthi punika penganten sarimbit tumuju wonten ing sasori renggo laras moyo candrane. Para tamu kakung putri ingkang kinurmatan pinaringan Karaharjan derek kesambi kala mangi penganten ingkang kapretitesaken dening para kala wangsa ing rikalengan punika penganten sarimbit sinengkaaken ing aluhur wonten sasana dinenggo lekas sing sedya mewah keparingipun ingkang menggugati kalaksanaaken wontenipun tata upacara adat wonten adat ingkang badhe kalampahan dan ini upacara kerombongan tetimbangan kembul pujanan yang temanten sumamono pamuduting gambar tining poro ingkang piniji. Dan ini paripurna kerombongan poro tamu kakung putri ingkang satuluring budi matian ing suko ingkang lenggahan puniko mboten kekilapan kadang pisan sutresno dan ini yayah reno penganten kakung lekas ing setio ugi badin derek panghayu bagyo soho mertui keparengipun panjenenganipun Bapak Agus kelan garwo ingkang menggukarso ingkang mahargyo suto hami moho siwi wontini ingkang meratitisaken rawuhipun kadang pisan sutresno nuninggi panjenenganipun Bapak Waidi sekalian lumebetipun wonten sasono pawiwahan kinarubyung para kadang santono warga pisan kanti kabiwado unggeling ladrang tirto kencono.
Para tamu Kakung Putri ingkang satuluring budi kados-kados tutup upacara kerumpungan sampun parburna sigra kalajengaken tata upacara sugeman para tamu Kakung Putri ingkang bakal mulya penganten kalenggahan punika sampun sinekaken ing aluhur wibane Raja Sutina Ratu Stelu ladyan mekaten enget ingkang hangukir jiwaragane penganten Sarimbit Tandoyan Yayah Reno kadang pisan Sutrisno nggih panjenenganipun bapa aku sekalian biwah kadang pisan Sutrisno panjenenganipun bapa sugeng sekalian estin manah kiyo sumungkem pepadaning romo biwah ibu mbreh boten tumpang sonipun hangganipun sungguh mengkem hangaras podo badhe kaprintesaken panjenenganipun ibu Retno Warsito dalasan ibu Vivi Retno Warsito Estining Trio ing apiniji hang lulus duwung ipun pengantin kakung katur panghormatan panjenenganipun Bopo Nyaman sungkeming putra binarung ungeling ladrang Santi Mulyo Sigra jengkar Sri Atmaja temanten kekalih Arsa sumadya sumungkem pring padaning Rama mewah dalasan ingkang ibu Sigra tumunggul amari kelu konjem ing bantala wedanane penganten Sarimbit Sinitridan estining cipta rumasuk ing sanubri Anyenyandong romentahing pangastawa dening Rama mewah ibu mbreh estining driya anggenira mbangun bebrayan tansah pinaringan bejo mulya dening Gusti ingkang moho melas mewah moho asih Rama ibu dupi nampi sungkem ingkang putra sumedhoting wardaya tan bangkit sinayodan igelus-gelus pamidanganira temanten hamiwir-miwir rikmane ingkang kanthi kebak raos Sutrisno asih Kawusa penganten dupi nampi sihing Rama hangles kekes kadhi linolosan bebayune Nggih para bundhen para tamu nggih sumungkem pinanganten sawetawis tandha yekti bilih adi cara ing dalu menika Wis paripurna anggenipun paragan. Kanthi mekaten mekaten pasugatan saking para putra siswa anggenipun nedahaken kasagedanipun mekaten.
Dedengih para bunden para tamu purwa madya saengga wasana adicara upacara wisudan purnawiyata kalajengaken paragan yambak bilih sampun paripurna wekdalipun sampun dalu kanthi pekaten ginelak ing panci daya-daya adicara menika dipun pungkasi kanthi pekaten sumangga tandha yekti adicara sampun paripurna sesarengan panjenengan sedaya dipun tutup adicara menika kanthi wasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Iye para bunden para tamu mekaten kirang langkungipun kula kinarya pranata adicara nyuwun gunging samudra pangasami sinatan hangiri kuduripun para tamu gegleyongan monggo. Iye sampe tawis monggo. Para paraga tumuju wonten miworo ngajeng saperlu jawatasta kalian para dwija menapa dening para kadang-kadang para tamu undangan. Piye kula kinarya juru pranita adicara ngaturaken gunging panuwun. Akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.